Nadyan wujude mung peksi gawe talining branta alus manis tur mrati Wasuenggan kula lana goleki si podhang kuning iba bunga ing atiku nyanding bisa dadi tamba Agur sak podhang kuning kok saged didamel bawa. Mengkaten niku lho para pinter lan waskitanipun para leluhur zaman rumiyin ingkang ngripta gendhing tembang. Sedaya menika mawa pitutur lan tartamtu saged damel palipur. Rahayu sagung dumadi, salam budaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.